Mak Deku iki padet song. Alon to dhisik, heeh iki sik limbo. Tenang Mak De, tenang. Kok tak kei pokoke. Nggih lho, dingehi lho, Dik. Tak kei. Yo yo. Yoga 3 jaman ya Pak Murani karo Pak Jito lho. Menangi pirang jaman ket zaman Ramayana nganti pari kesit tok kuwi. Alhamdulillah tasik diparingi sehat walafiat. Sing diderekne niku saestu lho, Mbak. Pripun? Dalang kondang-kondang ning nggih kathah sing pun sedo. Swargi Pak Dikno lho, kurang kondang piye? Mas Anung swargi lho, kurang kondang piye? Bareng awake dhewe wis rasa kondang-kondang ritek penting awet urip ya. Nggih, karek awet urip sehat kathah rezekine ge laris. Rasa nemen-nemen ning ngongso, heeh. Ngeten lho, Mbak, prinsipe orang hidup, Pak. Hidup itu adalah ya toh. Hidup itu adalah wong urip ku ora usah ngongso-ngongso. Banter arep ngoyak apa, lek alon arep ngenteni apa. Lah lumaku nut ilining banyu, ya ta. Lumaku sak tetahe, lon-lonan tindak sak pecak tembung sak klimah dikandhani rasa awas kelawan eling karo Gustine. Engko wo lancar rezekine pun to santai mawon. amin ya rabbal alamin. Amin. Pun to. Amin. Ya lho, tak pancing ngono ra ndang ngono Pak Kacil. Ya, bawane podang kuning. Nenung. Nadyan wujud temong peksi. Sing nipong, multifungsi. Neng pawon jumuk gelas karo garpu. Nyuwun gelas karo garpu. Ayo, pokoknya kowe sesuk. Oh, njuluk gelas karo garpu. Abah arep ngombe jamu. Lah tak kira arep nyapa. Jenengan terus nih, Mbak. Lho, doku loro lho, Mbak, sumpah. Lho. Aku yo ora nambah-nambahi lho. Gowo digedhi ning lho. Lah nek kok tidai kono. Lah sing nipung niku wingi nakoni bocah ya eneng to sing duwe mek siji ngono ki ya eneng. Yo. Sapa to jenenge Muhammad Sumiati Dik iki? Kok yo mentol. Bala di jalan duwi. Heeh. Neno. Nendung. Halus. Nyapa le ngetingi aku? Lho, nyapa adik wedi kowe. Lah konangan lho. Lho. Eh. Wedi mbake cahe, heeh. Manis rembrah. Biasane sing demungi karo liyer-liyer ngono sing mlirik iki karo gedek-gedek. Engko lek wis patet songo gek metu lagune Bengawan Sore no nabuhe karo geleng-geleng ngene. Po enakno sajake. Bengawan Sore ra melu. Lah iki lho. Bengawan Sore dak melu kok. Sing nipung makane malih lemah. Layak to lek mau tak kok ternyata kok beda bocah iki. No. Ternyata dan ternyata. Sing nipung lempah, heeh. Ja. Ndi ta sing nipungmu balik purung ta? Oh, belum. Engko disuk. Wedi kula tempawan disugokne pawonan nang ibu-ibu kengko. Nggih urup-urup. Lah iki lho nyamri lho. Nodendong golek isi podang
Matur nuwun ya to cah bagus, tak dongakne nek amur aming siji. Lagi yo mentolo tenan iki mau Mas. Ya tenan Mbak, aku pengen nambah-nambahi lagi lho ya. Aku rung jamu. Gus, kowe ndak kesel apa cikal? Tak kesel tak gek ning korene munggah. Tak dulang jamu. Kuat marai. Wah, kowe lek tas ngombe iki. Oh, jangan tanya. Jangan tanya pokoke. Iki lho, kok Malang iki lho, tak gawa semene iki bayah jan. Pokoke. Ora ndelok. Sing penting lek maca karo bismillah. Lek ngudek karo ngiwa. Ngono. Ya kira. Wah, terus no, Mbak, terus. Ibu bunga Kaya guyu lho. Walah. Roh aku. Gregene tak kapyuk lho kowe ngono. Sumpah. Durhaka karo gurune lho iku tau jajane. Niku ki kula jan tresno tenan. Biasane iki kuliah sing tembung niku ning Surabaya. Ning ora iso wal kalih kula lek nek apa-apa wis goleki. Nggih ketang ngoten. Aku ki kula sing tak wedeni ming siji, Pak. Dadi lek wong lanang katut wong wedok ki jenenge kintil babon. Kintil babon lek terus. Lah niku ki lah kok eneng wong wedok arep kintil karo koncone kuliah lho. Oh. Nyanding bisa dadi sendang turu iku. Lempoh to kowe. Tak ombeni jamuren ya. Gumun aku iso luwaya-layah penak men. Lempoh. Tombo Wah, sing ngegongi karo siter bareng, Mbak. Jan enak. Celing. Multi talenta. Jan. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang.
Matur sembah nuwun. Nggih. Nggih pinarak. Engko